Ini kira anak wong TF terus nyawasar ning nomor rekeningku ya. Ora makal unting napa. Duit sapa ya kuwi. Ora gang suwine bae wonge telepon. Halo Mas. Purane ya. Mau nak aku kleru no. Oh iya Mbak. Wedok bae wong iki. Suarane ya sik ketoke sik enom no. Tak balik nih Mbak, tenang ya Mbak. Terus wonge ngomong, gak usah Mas. Wah, kak duitku jian wis pakne wing. Akhirnya kenal-kenalan bae wonge Rondo. Rondo kan kuwi ceritane lunga ngono to. Iki arep ngirimi anake nang omah, anake kan sitok. Bah aku jarang lo ketemu wong jujur kaya sampean Mas. Kuwi gak usah mok balekne tapi aku rabinen piye ngono.